Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali tak jotosi. ngandel ora. Wis Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Perkara iki rasah didawakke. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nggih nyuwun ngapunten Den paripaksa kula nekat. Ajeng waso ajeng matur Bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampeyan. Edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kene. Karung gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Wah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendrenge. Al-Fatihah ujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Antara piyai telu seneng mburiku kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki genah Ndara Werkudara. Gus. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng Iyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ingkang bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung Gedhi Bal 17, kowe iki mung Panakawan. Nek nganti tumpangsa nggonmu mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani yen Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemuruing dat, mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyakra bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka 3. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka 3, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek kene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu.
Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas, ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka 3 tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edani bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora asal dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus miang-jimat lima soto ora. Ning Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kon dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu mosok basa. Nesu kok basa kuwi wadgu. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayogi kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh menupun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Nadyan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan mung drajating Panakawan parandene Bagong ki wong jujur Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan solah bawane srogal nanging to bab kejujuran antaraning Panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas, banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka 3 paringna marang Semar. Merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa, bisane ora tumama ning negara Ngamarta kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka 3, tumbak karo welang, payung tungganaga lan pustaka jamus miang jimat kelima soto. Ucap kacarita nalika semanten ngraosi pusaka 3 tumbak karo welang miwah payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat 5 soto. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Mijil saking pagedangan pusaka-pusaka 3 kumleyang sak nginggiling Datulaya nututi plajaring Kilurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang Nun sewu Koko Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas Jodipati ngraosi bilih Bagong menika Panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Koko Prabu mboten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka 3 tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat 5 soto.
Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya, malah sajaipun nungka lampahipun Bagong O Prabu. Werkudara. Nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu wis melu kelawan Bagong. Rasa dadak ditututi. Pusaka telu hae panggraitane tan prabeda kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga rugi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya Dimas pun kakang mungkari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Kaka Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk Siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa kelawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggep katresnanku kabeh. Iya Dimas, Sediwa kula maring adawuh. Bubarno kang padha siba ingsun kundur kedaton. Kawula ngestaken dawuh nyuwun madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sediwa. Purna gatining pananggilan. Sang Nata Kundur Daton delok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cedhi. Manggung ketanggung Joko Maloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon. Kawis dengan saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa. Kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Koko Prabu ingkang putra ingkang Buruji Setyaki Cemadung dawuh. Wa Prabu ingkang putra ing pringgonanipun Gatotkaca Cemadung dawuh. Wa ingkang putra ing Jakar Wuntu Nandaraja Cemadung dawuh. Pakde eneng apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawi sanggane para putra sajae nemu wigati. Mbah Barana karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalanmu. Antasena dawuhmu apa Pakde? Wektu dina samangka pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati ku tak blabari sejatining lelakon ana ing Datulaya. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh. Parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datulaya. Nggih. Mila ingkang saking menika kula Cemadung dawuh Koko Prabu. Jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujulan usuli. Sowane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal kelaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Lho nggih. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kara welang payung tunggul naga. Sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karang Kadempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi carang apa-apa. Mula kang saka kuwi Setyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karang Kadempel, mengko mundhak ora prayoga kedadeane. Lho nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa. Ora ketang sambung obor, celok lintang tumrya mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken Purabawasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe pilara Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen nang ati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga. Lah, rak ngoten tegesipun anggere kula tumandang menika mboten tida-tida. Iya, pancen mengkono.
Mara gage mangkato nyuwun pamit tambah pangestu Gatotkaca nyuwun pamit tambah pangestu O Prabu. Nadyan putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih anakku kabeh Gatotkaca Antarja Setyaki. Mangusum ambrengeng kadhi karonaning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrangsang kok dengaren aku arep lunga tok candhet, Pak. Antasena. Piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi tumbak Gorowelang payung tunggul naga pustaka Jamus Klimasada oncat saka pagedhongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka, Pak. Ya. Nendi ngetutke lakuning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono, ya. Mula kowe tak candhet kowe aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuh apa? Belanana Bagong. Aku, ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong mung ora salah, Bagong mung ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa waton tegese Bagong arep dipulasara. Sithik akeh Berkudara tau tate nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang lara, aku yo ngrasake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula kowe rasah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe belanana Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistara. Oh ya, manut, Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Ndarawati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe belanana Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat belanana Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae Panakawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab. Yo ngestake dawuh, rasa kuwatir, Pak. Taiwangane nek panjenengan do nyikara karo Bagong, monggo Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janjian nek apa-apa nyentuh mandone Bagong kowe sing tak ajar. Yo wis beres, Pak.
Pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta kena aku mulih omong bapak tenan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lah kok Sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka 3 walah bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen, ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbah aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Nek ora tak laporke, Kresna arep bungahe. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku ki dalam suasana berdiri di persimpangan. Yang bersama-sama sulit. Jan wis ning menah luweh. Kowe entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Darawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ngandel ora. Tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, Kowe arep endi? ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darawati, kowe ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka 3 ora kelakon merga dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali, Tak jotosi. ngandel ora. Wis Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wus. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethake. Rumah saku kok repot temen to iki aku. Wase dina iki kowe niat neng kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka 3. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dunake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawakke.
Kowe nang kene wae rasane ndi-ndi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo? Mula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampunke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Sencaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe godhong si kuning, kula blas ora ndek pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Ning gelute mboten wani. Mbok kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Sencaki. Ora wela wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur Bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan iku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Sencaki niku santo nggih menang napa? Manggagas to. Cebol gaya wulan wutong etung lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene glundungi mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Dies. Kok tegel ya kataku. Asem kok metuke cape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung garing ngemplok. Mesti tekan ning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka Jempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu Dies. Lagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul Bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kono Welang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna, ati kula lara. Bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh, terus Ambareng niku kula nesu, kula terus bali. Metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. lho, paman Sencaki. Anu nggih. Ngopo paman Sencaki? Nyegat kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus Diantel sirah kula. Dies ngoten. Asem kok. Ora siap kula. lho, nek siap wani po? Ah ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora.
Wis ora-orane iso ngampet lara to ya. Terus piye? Lah terus sampean iki aja napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Kowe iki tak tonyo lho malah ora basa. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara. Ngono. Bapak Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika sencake nika mang jotosi. Kosek. Nek aku jotosi mak cilik Setyaki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus Kowe maju meneh. Papakno mak cilik Setyaki. kowe iki ora edan to? Lho. Kok malah ngunek edan? Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jeblas ke lemah brek. Kula madhep mriko diantel cengal kula dis. Kula niku wong ajeng mlayu kok maju meneh sampeyan mriko to. Seto matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lare ngewangi piye? Nek kula tekan mriko wis mati, piye ya? Iki nek dinggo nek omong ki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Wah, seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe, ha ta? Ora. Iya, wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wirawiri dengkulmu melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, patene ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki. Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu ngendi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Nek rada jenes lho, Hus. Wegah aku, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Kene aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah! Slamodar. Lek ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali kan bisa lali. Yo guys. Wis gawe. Ing tiba kantep bayu atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satria Wiratam Tama. Wis kong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mpun mlebu? Wis. Lho, wedian. Teng awakku lho. Ora mbrenjul ya. Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Naming kowe diantem mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajeblaske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Ayo.
Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wong tekan kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa nih? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarepmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Wah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh, wah. Aku nek ora duculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis waduh. Edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun iki? Ya mikari medhun ngono wae niat ati medhun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane Ngampet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. weh. Nek kejeglok. Ayo tratapan e. Ndarantosene iki sok ngapusi. Ku nek gletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh. Weh, lah tenan e. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen nang jeron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kisma. Yang. Wah, bajigur nabak sapi teng. Neranise wis. Weh lah, wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Oh, lho iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan terus jejere. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wutuh iki. Wedok. Umpung meneng wae. Mau rapik. Jedel lah. Iya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Mabur. Benar tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae ta. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, darah antasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medhun, guys. Gek dirampungi pakaryane. Ayo. Amo Suramrata Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu.
ewake. Wis diajar karo Setyaki isih begogok neng kene. Wong ki aja sok sumbar. Ngono. Wong ki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono. Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Setyaki kowe arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno, godho wesi kuning. Keprun ndasku. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar, sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Setyaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Ngejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya? Lho, ada. Dedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene ding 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 ding. Aku mabur Setyaki. Elok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok Prabu kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katigdayan. Nun sewu nggih. Paman Garbaruji wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambantir Gandara kula semanggaken nggih. Suramrata Jamrata imbang padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama radeng, duk bis sama kubis. Ayo, Setyaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut. Parat. Weh, Gatot Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tak basanono sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Dan ra wedi. Medun Kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Semi ra wedi. Jedul. Mabur, langsung ambles. Langsung jedul. Waduh, cilaka iki. Kok kita iki kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina manut tau Gatot Kaca. Wajit.
mati aku aduh. Wis kerekoso iki. Apa ora kowe? Aduh. Minta ampun kerekoso. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta Bagong tak pancap pundakmu tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel ndasku. Mati dening aku. Aduh! Kiai Semar. Paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru. Ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Kene weruh wong mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenane. Ketoke sandiwara kok mung cokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mung aku legane ngati. Antar iki. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani bablas iki. Lagi piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing kucul? Utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndarawati tak wanenane Go, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsena menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iku sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo nang omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Limasada uwal saka pagedhongan pusaka melu lakuning Bagong. Ateges apa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora
ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulasara karo Kakang Antasena, Kakang Garukaca lan Mak Cilik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya isar budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe engko melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku manut Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono, Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Ana nek mulai seneni bapak. Lho kok seneni bapak mergane kula ora nggawa pusaka 3. Tumbak Kara Welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat klima sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka 3 mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka 3 mau panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka 3 kuwi seneng mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa? Tenan, aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungsa? Iya. Menungsa kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa Tumbak Kara Welang. Sing niku payung tunggul naga. Kok kaya gada lagi mingkup. Oh. Kuwi nek digarke ya iso. Oh, nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka 3. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka 3 kuwi disembah sik. Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Keparang pusaka menika kula beto wonten Karangkadempel, Ndara. Ya, kono gawanen ning Karangkadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karangkadempel bantu karo bapakmu. Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Ndara Antasena. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun.
Senayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kuwitiraning asta kang kuwitiraning asta jagat wesaning Bathara Arjuna kula wonten paring adhawuh saka pangrasaning pun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mung mligi kepengin ndandani negara Ngamarta ingkang ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk bisa birat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak Karawalang lan payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokara bawa ingkang boten kaliyan Kakang Nayantaka kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya Arjuna kula wonten maring adhawuh kowe tak kanthi nang kene iki ming bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar wis mara gage wangsulan inggih piye inggih ora usah dadak kowe wedi kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyangka Karang Kadempel. Nang yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nuduh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko. Njugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi niat bakal gawe tentreming Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka Kresna Senayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning asta lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu dene mekaten pangandika paduka Janaka kula wonten paring adhawuh tunggunen ning kene aku tak golek Pintasraya supaya samengko nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating Nata Ndarawati kula sumanggaken aja lunga lho Janaka mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra kencang warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe ora iki mila kayiwangan kalos benter sumuk sundul ngawiyat mboten pangling menika titah pujangkara ingkang sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang dalah menika kadidene Kresna menapa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa lah kok kadingaren Kresna sowan ngabiyantara ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kasinggihan Kakang Narada mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah lho nggih sampun boten kirang prayogi Kresna padha rejo sak pramta kita nggih pukulun tansah pinanganing kawidadan ing sambikala swanipun ingkang wayah pun Kresna kemareng kula ngaturaken sembah sumenging mangabekti kula kunjuk iya kula tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu kula menapa marang jeneng para kula Narayana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan ingkang sabanjure
ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih ulun. Kalih-kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan kelawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka Ngamarta III. Inggih menika tumbak Kara Welang payung tunggul naga tuwin pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kiai Semar nampi sasmita bilih negari Ngamarta badhe ketaman pegebluk satemah kathah korban ingkang mapan wonten negari Ngamarta tumunten Kakang Semar nedyan mbirat pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka ketiga negari Ngamarta. Nadyan para Pandhawa lair batos maringaken pusaka menika kala wau nanging nyuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadak. Jernaminipun titah ingkang tasih kasalira wadak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pagebluk kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana ngukup pusaka Ngamarta III menika kala wau pukulun sesembahan kula. Kaget risang kapirang urin angkul kinempit kampit dosang reknaning bawana Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe dredah ana ing Madyapada. Niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggalih ulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune, sayekti bakal wuwuh kekuwataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhang, mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu Ngamarta tumbak Kara Welang payung tunggul naga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mekaten Bu Kulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten paringana kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk palilah saking Paduka Hyang Adi Pukulun. Kepareng kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Kyai Semar. Supados sakmangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika Pukulun. Iya suruh titing ati-ati duga-duga digawa. Durga kula mangandika ngadawa Pukulun. Nderek Kresna wayah ulun bebantu marang Botri Poting Nata Ndrawati. Kula ngestaken dawuh Pukulun nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu lho, Di. Mboten teges kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten to. Kula menika kami tuwaning kayiwangan. Menawi wonten barang ingkang bingkong wajib kula jejegaken, menawi barang wonten ingkang boten leres wajib kula leresaken. Menapa ing dados pamothaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan adreh menawi kaungkulan dening Kakang Semar. Mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Rada. Kula sampun mangertos namung semantena kula boten badhe andhuwa keparengipun Kresna. Milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak jer Kresna menika titising Wisnu. Mila sakmangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun leresaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngundhuh poing pakarti. Alah nggih. Kula kok mboten ndungkap dhateng kepareng Paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titipriksa kawontenanipun lampan wonten karang kadempal. Oh nggih monggo Di kula dherekaken. Monggo Kakang Radacuna kula wonten maring adhawuh. Nyata Sang Hyang Jagat Giri Prating ngawus ngideni kawan karsaning pun Kakang pareng Paduka. Mula wektu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembadan ngukup pusaka telu. Koko Prabu menapa mboten sae wis ta ora sandhadhake kakehan gunem tanpa guna.
Yen Siadi ora manut karo pun Kakang, Siadi arep manut karo sapa? Marata coba pikiran. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ya ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krupian dineluse jerupane grigit tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajangi. Lajeng kepareng paduka. Wis to. Pun Kakang niat ora wujud nata Ndrawati mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang ngene bakal ngiri godha katentremaning Semar Badrana ning Karang Kadempel. Oh inggih, kula kantun nderekke mawon. Den prayitna semuriris semuriris eko balik Bapak Bendara kula Den. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara.
Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Ya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana. Nggih, Kula pundi nggo jimat. Semar ndak tampa. Tiba padha-padha depol. nggih, Den. Enten apa kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Njumbuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Apa wis sira tampa Kyai Semar? Sampun. Sampun kula tampi, Ndara. Malah sak mangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel. Pancen niat kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sak mangke sageta kinaryasrana anggen kula hambirat Sukerta ing badhe tumanduk wonten Praja Ngamarta. Mengkono Kyai Semar nggih. Lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka mangsa borong bab padhang lelakoning Praja Ngamarta Kyai Semar. Nggih, Ndara ngestakaken dawuh. Samareka den prayitna samurires eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar apa diparengake sawetara wektu Puntadewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta menika, Ndara. Iya, Kyai Semar. Lang-lang endriya mangungkung. Oh. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur Kakek Semar aku sing prapta kek Kyai Semar aku sing prapta Kyai Nayantaka aku sing prapta Kyai Semar lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kek aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya Reng slamet. Garing slamet. Nolo garing aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya truk aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti Ndara-ndara. Dendam aku isi.
Dendam ngopo? Kae Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Tru. Apa iya? Heeh. Untung wae ndasku lentur. Dadi tugel ora apa-apa. Ming minger. Heeh. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura, wis di ngapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Heeh. Wis damai, wis damai. Ha iya. Bagong aku njaluk ngapura, Bagong. Wis ngopo ngapura apa? Oh tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslu Pindara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora, Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine Nana kowe. Apa, Gong? Titine Nana. Titenono kok titinono. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoke ada bulunya tak pandang. Sami enten apa, Ndara? Kakene Semar jumbuh karo nalika semono aku ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta ning merga kakene Semar gone bakal mbirat sarana pusaka 3. Mula aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakene Semar. Syukur-syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang yogya katujing ninu merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teka. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho Ndara, kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Pareka den prayitna sumureres. Wah ya jagongan Ndara-ndara iki ya. Ah iya. Ndara Garutkaca ki jebuna paling dhuwur dhewe ya ning 173 kok. Nggih ta, Den? Iya. Ndara Antasena ki 128. Ndara Antarja ki 171 nggih. 171 gejlek cengelmu iso. Kok 171 tenan cendhek banget. Ning ya sing praitna ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib surtiti ngati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Truk, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Ora ana sing mlebu-mlebu e. Paningalku batin ayo wis kerjule ngake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa kok ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, mangga mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati, Ndara. Gunjang gancing langit kelap-kelap waton. Lerkin sanging risang mawe gandrung. Ucap kadit nalika semanten. Ngramyang balaning Betari Durga. Nalika semono prapteng karang kadempel. Sigra sumusup anggane ngrisang Antarja. Malik tinggal Sang Antarja nyandhak ing Rai Raden Garutkaca linarak kaget Sang Antasena wau. Tenan kok Reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajake mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti nglarak Kakang Garutkaca. Walah dalah kene ora tak
singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel. Hati-hati, Tru. Ora ngalamun. Petro. Ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki mak ler kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tru, ya iki kok demit tenan iki. Monggo pawawan rampung-rampungan jadilan to, Tru. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Wah, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe nek ngalamun ngene. Ayo ora bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Eling Kang. Dimas aku ki ngono apa Yayi? Kakang dinggone wong sing kurang tanggul jawab. Bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang Mulasara Kakang Garukaca. Aduh. Adiku Garukaca piye? Ora apa-apa Kang, ana semingkir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku, aja melu-melu Kang. Kowe iki ngapa le? Wes kowe iki ngapa kowe Kang Slopan to wes. Gong kowe ora ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Ngidoni bareng e. Setan. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel. Culke ora, culke. Dileboni jenggot irunge ya iso wahir. Ayo, culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dian ambune, Tru. Rados pirang dina ya kowe? Kok le meka. Muka apa ora kowe? Wah, bakong ngawur. Njaluk japa mantra Bapak ora? Manut, Gong. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Barantasena tumandang karya kono nek dirange wangi ndak aku dikila awak dhewe ora lahir batin ning wangi Ndara. Ya, Dewangi ya. Petro apa? Ndarantasena ketemu macan, macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar.
Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Werka, jenenge Jajal Werka. Bapak wis tau jajal urung? Jajal sapa? Jajal Werka ki mau? Kuwi jeneng kok jojal jejel ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngapa wujude buta Jajal Werka? Tak sawange Panakawan. Ngatos-atos lho, Pak. Iya. Pareka den prayitna semuriris eko balik titiyoni ladal Semar. Durung tau wanuh, durung tau tepung, lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang, apa ora jeneng wong kaluka? Ngartasi aku ming derajate ngaceplik kok sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Ya pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Amarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku wis Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning Jim. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Yen aku urung tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki Jim ya udu, kowe iki buta ya udu. Lairmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa, Pak? Strewet menengo kowe. Menengo kowe ora isruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah. Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Angin nuwun sewu Kakang Semar. Wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba amung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasé mung bakal mberat pagebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala-ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku. Niatmu apa, Semar? Wani napa mawon kula ora ndhe niat sing ala.
Niat kula setunggal ming kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kalian sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban niku kula wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun. Ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki Mang Presani. Mang Presani. Nata Ndarawati kali senjata cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten. Mang titeni nek niat kula elek senjata cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata cakra manunggal kali pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, senjata cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungso. Iya, Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni ento niate Kyai Semar kuwi becik. Lan aku manunggal kan para Pandhawa. Mengke kala mangsa senjata kula kondurke, Ndara. Iya, Kakang Semar. Ditambahi senjata cakra iki piye, Mas? Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwana slamet-slamet suksaning Gusti. Aku ndamen diarani tekan ora padha wae. Cukup dinehi senjata cakra niki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter dasmu. Iki mentekne wong bingung. Kudu kepiye meneh Betari Durga singkirke tak singkirke kaya ngapa Patok-patok Kyai Semar nggih. Ya, heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing wuta dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngestokaken dawuh. Madangi jagat tumungup-ungup paneng sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
purnaning gati mugi-mugi sedaya manggiya raharja niring sambikala ayom tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Ya Semar. Nek wonten lepat kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pas derekan. Sura Sudira Janing Kang Rat suh berasut tapi kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih. Kula nyuwun pamit. Menawi wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten Ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.